Titip Tresno Lir Gemanti. Ayo, Dik Desti. Tangan di atas, Mbak Nardi. Pak Dino Glong, matur suwun. Ayo, Pak Dino Glong, ini joget para ini. Master uget-uget tak. Jane lok tenan. Kula napa njenengan? Monggo. Pamuji kumarang. Bye.
Iki nggo nyuwune Pak Nadi iki telungku sing siji ben Panoglong mosok aku kabeh. Nggih mboten apa-apa to Panoglong. Aku nggo tak genti joget. Oh lho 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 lho. Nggo nak joget nggo tak gaweni. Pamujiku marang kowe.